Menu nih Pak Kipli hari ini jangan lompong karo goreng gereh. Pak, sarapan. Sarapan sejauh dunase ora iki mang minggu lho wis awan. Adunase ora. Sepenting sarapan sih. Lah ya engko ben iso ngadepi sak wayah-wayah nek ndelosore ya. Lah ya ngono. Monggo sarapan. Karo jangan apa? Karo jangan lompong. Liyane jangan iwak, aku tak jangan lompong ae. Matur suwun Dik ya. Iya, sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung dilek. Enak. Rasa dadak mengunyah. Liyane padha jangan daging, sarapan daging, kene daging tanpa tulang. Liyane padha slilitan daging, kene slilitan lompong. Wis cugel-cugel ning untune. Kolet-kolet apa meneh wong gebel. Iki mesti nyindir aku nyapa to jane iki. Kok mesti aku makatotne. Mesti to lek wong gebel ora mangan daging ya slilitan. Engko slilitan takkan ngilaki sampean nak. Duwe bojo takkan ngilaki bojoku no. Iya no. Enak ra janganku. Enak. Kasihin ra? Enggak. Kasine rapopo penting radisinan. Tak sibane bisa ya. Heeh.